agama, terutama Islam yang kita anut, setiap orang pasti nggak luput dari salah atau dosa, termasuk antara suami istri. Kalau istri berbuat salah atau berdosa kepada suami, begini cara pandang dan langkah yang sebaiknya dilakukan. Pertama, apa saja yang termasuk Aduh, dosa bengi, istri Bu, ah. kepada suami? Misalnya Ibu tidak panas. Menunaikan hak suami dengan baik, tidak bersikap sopan, menyembunyikan hal yang seharusnya diketahui, atau melakukan hal-hal yang membuat hati suami terluka dan tidak sesuai ajaran Bapak mau agama. Terluka tenan, bapak mau terluka tenan. Jadi, langkah Njaluk ngapura. Endi tak inguk sing terluka. Mbok njaluk ngapura. Langkah paling awal adalah menyadari bahwa apa yang dilakukan itu Ketik. Salah. Cara minta maaf ke suami. Hati. Rasa menyesal ini menjadi dasar untuk berubah dan tidak mengulangi perbuatan yang sama lagi. Dapat. Ora iso, tetep Maaf dengan tetep suami tetep selalu menang. Maaf dengan tulus. Tetep ora ana bukaan, ora ana. Kata ngene ya orane, ben kena ibu ben ngomong dhewe. Nah, ora percaya. Ora ana suami salah iki. Masa salah kono kok. Oh, Sing wani. njaluk ngapura. Kuwi ora ana, tetep suami Kan menang. salah bapak sih. Wong kegah salah, wong kegah salah. Cepet kuduke banyu po ora. Sing apik sing kan ngomong ngundang. Wis halus. Ya ngono ki tak ngenyek wek ngene iki tangane ngene. Kudu halus. Ngomongnya Lah, Mas. bapak ngomongnya kan halus. Mas, cepet. Lah, sejak kapan ngundang Yo. Mas? Yo Pak, cepet. Yo Fen. Nak Mas ijek nom iki tua. Cepet. Lah, kok Dari nyampe ngomong nyampe moga iki dosa, iki dosa. Ora ngapa sih dosa ya. Benar. Manut kowe, Bu. Cepet, Heeh, cepet. Pak, godhog banyu apa ora? Heeh, ngono. Pak, godhoge banyu anget. Rasa menghasut. Godhoge banyu anget apa ora? Nek ikhlas ra dengar apa ngono. Ibu ikhlas banget. Ora sih. Nek cengkreh lho. Ono godhoge len. Kono lek godhoge.